wa raqqa qalbuhu. Yang nek makan halal, minum halal, iki hatinya menjadi lembut, atine gak atos. Atine niku tipis, gampang tersentuh. Atine niku pekah. Iki saged kula sampean koreksi dhewe-dhewe. Manah kita niki gampang tersentuh napa mboten? Manah kita niki cara diomongi genah niki langsung nyaut napa mboten? Ati sing gembuk, ati sing alus niku senantiasa mendapatkan ilmu, senantiasa mendapatkan pelajaran di mana-mana. Krono napa? Krono siap nampa masukan. Kalau sampean misalnya ana tiyang ngandani, terus kandanan iku bener, masih ya teko arek cilik. Niki terus iya rek bener. Niku mergo atine lembut, atine alus, atine tipis. Nate Imam Hanafi kita tahu salah satu imam madhab, terus alim dan hebatnya tidak diragukan lagi. Suatu hari Imam Hanafi niki ningali lare alit nek cara mriki ndamel egrang ngoten lho. Le, hati-hati le. Oleh egrangan lu cek gak tiba. Iki lak leres ah. Lare alit niku jawabe niku di luar dugaan. Jenengan sinten, Pak? Aku An-Nu'man. Oh, jenengan iku sing terkenal. Imam Abu Hanifah, Imam Hanafi. Iya. Nggih, sampean sing hati-hati, Pak. Nek kula tiba teko egrang niki mawon paling beset. Paling sikil kula cuplek. Tapi nek sampean gak hati-hati di posisi sampean sebagai imam, waduh, bahaya. Niku langsung nangis. Matur suwun teng lari alit niku. Nah kados ngoten. Contoh tiang sing rokokol dulu, sing atine lembut niku. Delok wong gak mampu mara gampang nangis. Nggih ngoten wali-wali ninten niku, termasuk Syekh Abdul Qadir niku. Syekh Abdul Qadir niku nate ditegur wong mabuk. Niku nangis. Lho. Padahal sing negur wong mabuk. Kula sampean lah sik gelekan. Ndelok sapa kon ngandani. Nah, ngeten-ngeten iki ndodongno atose ati kula sampean. Nah, ketika ngoten monggo dikoreksi bekne ana panganan minuman sing gak halal. Pun sing terakhir walam yakun lidakwatihi hijabun. Wong sing panganane niku srit halal, dongane niku ijabah. Doanya itu tidak pernah terhalangi. Dongane mandi. Dongon apa mawon, gak ana sing menghalangi. Jadi kula sampean niki kok dongane niki
gak tapi mandi, kok dungane niki gak ijabah. Jangan-jangan lah ngaten. Nah, bila dari wasiat Nabi yang pertama niki, monggo masing-masing kula sampean turun koreksi piyambak-piyambak. Nek kelase para wali nggih, setiap kali mendapatkan nikmat, kok oleh nikmat niku gak eling Allah, niku iso dadi haram kanggone dhewe. Nggih ngoten kula sampean saisoke pun belajar. Setiap kali kula sampean niki mendapatkan nikmat niki dan ilingo bahwa nikmat ini datangnya dari Allah. Mergo ngeten. Antarane sampean menikmati makanan misalnya, makan ini nikmat banget misalnya. Karo sampean dikai nikmat berupa isok muni, alhamdulillah. Niki gak ono apa-apa nih. Nikmat panganan enak ambek sampean dikersakno isok muni alhamdulillah iki. Ringkese kula sampean semampu kita masing-masing belajar menyadari bahwa setiap nikmat yang kita nikmati itu datangnya dari Allah. Nggih, saged. Nek wis isok niki lanya ana terusane. Dan harus dipergunakan sesuai dengan yang memberi nikmat. Mboten oleh digawe karepe dhewe. Jenengan diparingi nikmat saged melihat, paringi nikmat lipat. Terus iso ndelok. Nek kesadaran kita bahwa nikmat diparingi mripat terus iso ndelok niki dari Allah, maka pergunakan nikmat tersebut sesuai dengan karepe sing ngekei nikmat. Niki wae niki nggih. Dewe-dewe nggih tak terus ngoten. Giniku bersyukur niku. Jenengan diparingi kuat. Misalnya dikai awak sehat kuat. Alhamdulillah paringi awak seger waras. Terusane pergunakan nikmat sehat itu sesuai dengan maksud dan tujuan Allah memberi nikmat sehat itu. Ngeten rezeki ini. Kalau sampean dikei rezeki lancar, luwe-luwe dipangan kanggo keluarga wis luwe-luwe. Nek sadar bahwa rezeki lancar sing kula sampean peroleh setiap hari dari hasil kerja ini dari Allah, maka pergunakan sebagaimana maksud dan tujuan Allah memberikan lancar rezeki. Oh, berarti dikongkon berbagi. Oh iya, monggo. Oh iki ana dulur, ana tangga gak mampu. Wis niku. Gini cara kula sampean belajar mempraktekkan la in syakartum la azidannakum. Oh ayat wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha.